Sung. Ayo Pak, joget Pak. Hop, yo, ngono neng jangono, iya oh, hot, anake lanang, iya oh, saiki. Aku ora merode. Iya ho ha ha. Oh iya. Oh. Ha. Suwe dikadang. Iya ho. Nek saiki nanding ora gathuk. Jogetan nek ngene iki piye? Ya kaya layangan pedhot. Ya, syukur bisa nyawang. Lanjut ya, Pak. Lanjut, los. Syukur bisa nyawang. Iya. Hae, hae. Suwene rejo. Saiki oh hey oh ya yo aku ora merode oh hey ajare yen wis menang keturutan sing digadang kandul gondal kandul hello saiki iya enake sinambi ngombe ho ho he oh ho he oh alah nginting barang segane jagung yen mendowo lemu dengkeng iki aja seru-seru. Kecendekan apa ade meh kegeblake. Melu ngiceng aja ngene. Melu ndodok aduh lengcing kok iso ora. Iki lho apa ya, Pak? Apa? Ora kerajane juruse ya tipasne to kok gedeng aku.
Ayo. Lah iya. Seger bisa nyawang. Ah. Aku nang desa. Aku nang desa Jatirejo. Gondalala kado. Hello